Harusnya ilmu itu harus serius dengan kahanan gitu. Ngoten nggih. Nah, aku nih bakul as polisi patroli di foto pak foto orang jatuh ya mbak no apa nih lah pak tak kena nol lah polisi tak senang nih kena nih mbah niku sing tikus logam niku tegese pripun mbah wawa eh tikus logam tikus logam ya panten tikus yang metu kuwi wong kabeh karena para sarana kok tunggalane kaya kuwi lho napa kaya tembung tahun Masehi wae ya. Masehi wae nek jelasno kan munggo cara-cara dengan masa sesuai. Malah kan ngono le. So. Piye basa? Tunggalane Quran 30 juz. Nek jelas justru lah. Justru kebetulan memang semua di Quran itu betul, ndak ada yang salah ya. Disembunyikan kata masa sepiat itu. Jadi semua makna itu ada. Tunggalannya itu ada kata di situ yang berbunyi kul ya ayyuhal kafirun la abudu ma ta'budun wala antum abiduna ma abud wala ana abidu ma abatum wala antum ma abud lakum dinukum waliyadin. Nah, itu yang kena berbunyi. Jadi hijrah di Mekah mendengar surat yang begitu, orang kafir tidak usah diturun. Kalau tidak mau, lakum dinukum waliyadin kan gitu deh. Lakum dinukum waliyadin menurut lakum hukum, hukum wali, wali yang menurut pelajaran agama kan waliyadin. Lu mana nih ngunu kuroh? Sinten sing roh niku? Sinten lah. Sing roh kalau kurang nuto, kurang dongeng, denger. Jadi walaupun kaya, tapi kalau orang kafir tidak usah diturun. Menakul ya ayuhal kafirun loh. Setelah begitu hijrah tidak kerasan di Mekah, sebab dia tidak dapat serius dengan orang kafirun. Dia mau membuat tahun yang dikatakan tahun hijrah. Menurut kepahaman hijrah Asyura. Jadi as diberhentikan oleh penduduk muhajirin. Penduduk Mekah itu namanya muhajirin. Tapi enggak penduduk Amerika anu Madinah niku ansor. Jadi boleh membuat tapi jangan pakai as dikon syura. Mulane nek ana wong muni jare sumun bukmun umyum bahum layar diun iku jare wedana. Sulah ora. Tenan. Tapi kalau memang Musa Sabian ngerti. Wedenulo. Sumun. Wedenulo. Wedana su jare. Sumun niku ba amalan sik. Awet nom ba. Awet nom. Nggih, amalan awet nom. Hah? Amalan amalan awet nom. Oh, iki dhisik di barang okay, lagi. Siap. Aku gawe tangi tak bar ning. Siap, komandan. Ini komandan. Setelah begitu dia mau membuat tahun, terus ada kata sumun bukmun umyum bahum layar jen. Sumun ojo nepsu ojo gumun. Bukmun buktekno ojo nglamun. Umyum utamano menayem. Bahum tumibu ayo hubungan. Layar jiun, layar ke ongko siji ya gue gawe tahun. Tahun ongko siji ke layar lah. Jadi tahun siji, siji, rebo wage ya siji, ya siji sebelah. Jadi layar jiun, layar ke ongko siji, gue digawe tahun. Terus dia disangoni, wal asri innal insana la fi kusren illa ladina amanu. Wa amilu sholihati wa tawasaw bil haq wa tawasaw bisabr. Dadi dhewe nang kono lha wis deklasno karo wong muhadirin dikon dadi wong anu sholikin. Mergo wis anu wa tawasaw bil sabr. Sabr iku basa Arab ke panggonan sapa ngesope. Lah tenan ngono ora denger kok. Dadi terus gawe taun sura sabar mulut sampai do besar iku lha. Nah ini sampean sing ape tak ganti tahun iki kan
Agustus tanggal 10-11 kalender dinane Selasa Pon Rebo Wage. Jadi tahun ini gantine sing anu ki Agustus. Sing tahun hijrah niku. Dadi aboge tahun alif dipilih di tanggal Rebo Wage. Lah ngoten ae. Lah ngono kok ora bingung wong. Lah wong ra denger. Sampeyan nek saiki sampeyan nek kepengin awet nomo gampang, Mas. Lha apa, Mbah? Malane, Mbah. Iku yo poso, Mbah. Sing pundi? Poso. Awet nom niku ki lagi poso. Poso lho, poso. Nggih, ngene iku guri-guri mawon niku. Lah poso iku mulai suruh malu tompo tahun. Iya, Mas. Pas tompo tahun nggih, Pak. Tompo tahun poso terus jumeng to, Pak. Dino ketemu 40 poso. Iku termasuk awet nom. Ya, iki sok ben opo Rebo Wage. Poso. Salam. Bangga. Pesi wong ge sing nonton wong nang donya iki kok loro, siji tanggal loro bulan. Harus paham. Mulane wong Jawa jarane ider-ider berkaitan karo barang bunder, dhek titip biji nang barang bunder donya, njaluk falilae barang bunder matahari, njaluk falilae barang bunder rembulan. Ora kok dhewe ider-ider diubenge mbak ndrem memeng. Coba kita ada ini loh dengar nek bola nih kau teko kulon, nek matahari teko wetan, tapi dia berkaitan. Berkaitan ya? Berkaitan, sebab bulan beduk, matahari beduk, matahari beduk, bulan ketinggalan gitu loh. Itu loh mbak. Nen? Cerita masalah tegese pandanyangan. Pandanyangan. Lang ilmu lah bukan cerita itu. Eh niku tutup kali niku. Napa niku? Pak Edri ajeng niku numpak kendaraan nggih enten jembatan gitu angker kadang ngebel niku kadang-kadang critane sendiri, Pak. Ngeten sampean nek kira-kira bumi sungai nggih. Niku kok sejak bumi angker niku bumi tengah bumi lakson teret makhluk halus supaya enggal nyembah takut malah diawak terkadang yo bisa belai niku ceritane pripun bang ya apa nih ceritane kok di kengkeng ngebel niku yo maksud makhluk halus ini silakan dah anu kok dia kan mau makhluk halus we ngono montor yo ngaleh dia tenan makhluk halus nah aku roh soalnya kok malah kok gambaran dipulas betul. Mak lalu ni nak pada aku, aku pada orang kaya. Weti bagi. Weti deh. Sampai tahu di Roy bah, teman. Wow, jaya. Kono seng anu mah, kono seng menganu kapesan pada. Yo, kencer lah. Wang aku cakadang. Mungkin ana iki apa ngalere niki wae dipakekno ngene kok niku. Ki jare wis perane kene ngono. Ya suwe rapian wae lah. Tapi ki niku mbak ketinggal mboten. Ya ora ketok lah wong dhek maklu halus sange halus e. Ngomong suara mawon niku, Mbak. Suara. Dipun bang suara niku. Kowe jare wis perane kene ngono. Dapo padur sapa aku yo ngono. Tenan. Dede di waktu kalau mempunyai ilmu yang poso tadi lo, saya semua mengerti. Walau agak ya roh, sebab nopo nge, wong mati nih nge. Nomor jadi mati utama lo, nomor loro mati madya, nomor telu mati nesto lo. Jawa nge, nek Arab Kusnul Khotimah, terus tengah Kusnil Khotimah, singguri Kusnul Khotimah dunia. Tapi sulit nih, jadi mati utama mati sama kesana lah, mati mati oke okay. Mati sama pandan terus cuma dia nih uangnya pandan tuh wajiban mati. Bunuh ayai ngotot lagi. Ayai, dan sing mati nih oke mati sing koyok bunuh kediri, kadang mentolong, jadi. Nah, orang yang timbang wirang kalau mati, kadang orang yang membobat.
ono sing gantung diri. Aku berarti mati nesto. Mati nesto. Mati nesto. Nah sing mati kusmulo kaje mati sing kersana lah. Iku sing marani terkadang opo iku? Malaikat, neka malaikat, wali abdal, neka wali abdal dan nyame. Nah makanya kula nek tahlilan oke tok. Jadi orang meninggal itu selama 40 hari dia belum berjalan. Makhluk halusnya masih berjalan di rumah. Tapi kalau berdapat 60 hari itu kok nak wonge maneka warna iku mbok-mbok. Padahal Mbah Kaji ngomong kae kupu ga anu. Nyebul apa ban iku? Kupu gadung, kupu gadung. Eh yo. Kupu gadungnya gedene sak kalong seropot kok ngene pimpinan padilan ke atas. Berarti dados kupu. Hah? Dados kupu berarti niku. Lah iku jenenge nek ngarani maneka warna. Tapi nek maneka jawan ta, sriwete koyo ayang-ayang wong ngono ketok lah sriwetan. Liwat. Selaku pengajian terhabis 40 hari. Tapi memang saya kalau balian ndak ikut makan memang saya ditamoni terus bebekan memang. Bang Salus sih. Lan? Ditamoni Bang Salus sih. Ditamoni pokoke bangsa aku metu wae golek dalan alus kono parek lah kok ora seneng kok seneng alus. Paham ya, Pak ya? Kok seneng dalan alus wong iki. Dalane bangsa alus niku, Pak. Lah jan jero ngono gak seneng sing kasar lah dalane. Perkiraan, Mbah, ya? Nen? Perkiraan iki bupatine kan anyar. Lah, enak ndi biyen mbek saiki, Mbah? Perkiraan lho, Mbah. Perkiraan alam. Nggih, perkiraane penak ndi sing dhisik mbek sing ben iki lho, Mbah. Wong ge nek ampenan ke biyen. No. Saiki ki wong banget sulit e kok. Wong wis kagak sing pinter sing ngerti wis gak ono sing babar pisan. Nggih, niku lho masuk, Mbah. Cerita ngono, Mbah. Nggih, kagak sing pinter. Iya ya, sampean tak dene kisah Nabi kowe. Kiai telu, leng ulang ya telu le. Ya dhewe-dhewe ora padha le kisah Nabi. Sampean tak kandhani rene ngono. Angel. Tunggalane koyo nanak aku mau takoni ana wong ndelok wayang seneng no. Jarene karang kadempel. Tak jujur anak aku. No. Aku roh karang kadempel. Ayo kowe le, kowe mano bongkare barang karangan sing teko wong e gedem tapi ngampel sapa dalange ngampel debokan ngampel kelir mereka isen genuan dhewe guyu dhewe sauri dhewe ndo iku basane basa Hindu berarti dalange niku sing karang kadempel iya dalange ndek ndek modal kanggo ngulang tapi diwalak ulang wae lulang ya mbok lulange dhek mbok lulange dhek ya ada rapi ya ulang-ulang wong di jaga rangka dempel jorokana dempel ngono semar wong teko wae barang karangan wong gedem ngampel aku yang ngampel debokan bang ngampel kelir kuwe dadi sampean kudu ngerti suluke dalang bumi gonjang-ganjang lan kapraton lir kencang salira mawe gandrung lho bumi gonjang-ganjang ya ono ledokno geneng wajane mung cara Jawa sing geneng kowe nggone Jokowi sak balane nang sing ledoke ngono. Karepe dalang ngono. Ora paham kok. Nah. Langit kelap-kelap, langit kelir ning. Lir genjang. Sang isoro kelir ngono ana wong sing mejang. Ya dek kowe mejang lulang kowe lah ora mejang wong. Wong ngatane dalang ya buyar ngono wae. Oh dalang we dalang dengan metu we kapan harus tunggu banyol we tunggu banyol terusan wala kaku walat ya terus karuan we dalang we nah wong seneng wayang we kudu ngerti ceritane lah cuma bahasa Indo pelajaran.